I got so much fun. I got all my Ini ki panas-panas juga bolo ae. Lek wadon karo teh ning kali nu kowe nek. Ah, ngono ya wis. Ini Gus. Apa gulan ini? Bukan. Ini ki awan-awan ngomong wis boleh. Apa boleh sungguh-sungguh ini Iya. yang kali. Ora apa-apa. Yuk Gus, ayo ke sini. Ya ampun. Sopo iki? Lah yo ngapun ning kene. Kowe iki ngek to iki, Mang. Kowe turu ning kene to ngek. Ayo malah aku sak dundun sik. Ayo mungkin. Oh my god. Yo, cepet. Jane persis. Numpak ayo numpak. Ayo. Masih. Kalau aku. Jan kacau beneran genang. Lah ning kene. Ayo, wangel kan Bruh. Ayo. Kali. Iki wis teko kali to? Yo Masku. Yo mau mana rokokan lah. Oh, Ben keras. yo, ayo kir. Lagi. Lah, rokokan yang 3 kali. Lah yo, ngerti mang go pancing aku. Mau pancing ngopo kali. Lah, pancing ngopo, ngono lho, Nyakruk karo rokokane lho. Ngene iki ya. Yo rokokmu ngono. Yo, nyebrang yo. Dak. Ora dulu ya. Ora dulu lagi. Aku ngono. Alah, Ben. Ben, ya wis teko kono piye mulai nyebrang. Lupa. Eh? Jono. Ruko iki. Ruwi. Nang ora? Lupa gojong. Ora kedelep. Lah kedelep ora tak tulungi. Nganggo iki aku. Ayo, lah kedelep ora tak tulungi wae kok. Ini nyoyo. Ora apa yo? Ora aku nek kene wae. Lu kan gletak nek ngono. Wah, ini apa ini? Ayo. Oh. Alah nek opo? Mar. Ah. Dari ngono. Nek anti maling iki. Ini gue kan nomor toh? Itu toh. Lu gerap kleru. Ayo. Ujang sama lah. Oh. Oh. Modelannya dulu ini. Nek ya. Nek lo. Berarti dulu kuwi berarti. Yo. Kamu. Cái người thầu à, cái người đồ mà ta muốn ra xin tốt.
Nyapa ya, Dewi? Gua malah ngono pancing. Kali ini sak ini semua mancing apa to, Mas? Apa-apa nek watu. Mancing watu. Wong iki tikus serang lelep kok arep mancing. Kan Oh. Oleh bahasa Arab ya seneng wong akeh. Mar, ini to. Gak takok. Ora padha. Iki karo kali karo bedol kali lho, San. tengah kali. Tengah kali. Kapas ya. Iya, bener. Biar kali Ini kayak tekan ini lah. Aku tak ngalih wes. Jadi pas-pasnya Satpam. Oh, Tukang parkir. oh, pam. Pam tok tukang parkir itu dhewe meh. Karena ini udah tukang parkir kok dibanding itu mulai ra iso lawang. Lah pam nang omah ra kok. Nggone eksekusi ngono iki. Karo ya. Karo. Ora kalah lagi warga. Lagi-laginya kok kita. Kali yo. Kan wong-wong kudu mancing to. Ngonceng ini. Iki kalau aku mau tak jenenge anu. Mancing aja. Mancingan. Oh, Wae. lah, baik bro. Udah balik wong kuwi to, kayak kotor gol ilang. Kamu ora perlu rasa akeh-akeh. Lagu-lagu kok. Kok. Apa? Nyapa kan? Aku gak bisa kono lho kowe. Wah, ora ketok. Ora kejar. Ben tambahan udah kepikiran. Memang bawa anu. Buat lemot. Oh ya, ini ya. Buat lemot. Masa camping. Oh. Ora ngalah bengi.
buat ulo. Oh, nyerek ulone lanang lo wedok. Lah ulo apa welut? Lah, lah ulone anu. Dua jenis sono kae. Kamu ayu kabeh ya ora dhewe. Ah, lah ayu aku yo lawan. Apa ini? Beduk ini musolan, beduk kali rene ya, rene. Kali sama lagu beduk ya. Oh, tapi anu, kilo ini menurutkan. Baru tahu. Mana malah nyamuk anu, nyamuk. Oh, nyamuk jalan. Tahu dong bikin koran. Oh, nyamuk. Tapi saya ya, jadi gile. Pokoknya satu jalan uang. Ya, foto-foto kesanjung pindah alam langsungan. Ya kan ada mau kesandung ke Maroto ya pindah. Terus sih anu